Oke. Tak didik sedih lu. Tak tis sedih lu. Ya wes sapa sing eling? Sing kocok. Nah, tapi iki tata. Artine napa? Nulis. Yusuf. Kata bah. Iki wazan apa mauzun? Ayo dengan anane. Mauzun. Mau? Zun. Kenapa kok diarani mauzun? Karena tidak menunjukkan fa'in lam. Fa'in lam. Duh, kok rati kak emang? Pinter. Mauzun. Oke. Gila kenapa? Mati. Stop, ulang. Apa-apa. Siap ya. Terus Aim kayak gini. Dari kataba. Jarine Yusuf iki mang kataba mauzun dudu wazan. Alasane Yusuf, kenapa kok kataba mauzun? Jarine Yusuf, mergo kataba enggak ngumpulno fa'ain el lam. Wis kenceng iki. Yes. Aim, bener apa salah jari Yusuf mau? Bener. Nek bener jari ini Yusuf kata baiki mauzun. Lalu lam fiilnya berapa huruf apa? Ba. Oke. Terus ngain fiilnya rupa? Tak. Oke. Ngain lam saiki Haidar. Jari ini Yusuf kata baiki mauzun. Bener apa salah Dar? Bener. Alasannya apa? Tidak mengumpulkan fa'ain lam. Tidak mengumpulkan fa'ain lam. Terus jarene Aim, iki jarene Aim lho ya. Jarene Pak Gubernur Aim. Oke. Pak adalah ngain fi'il dan ba adalah lam fi'il. Lalu kafnya itu sebagai apa? Fa' fi'il. Fa' fi'il. Pinter kabeh. Sip. Nggih. Ngan fi'il. Berarti kata ba segede fa' fi'il, ain fi'il, lam fi'ile rupa bak ngene. Saiki mulai kok Haidar. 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 Tak golekno contoh. Nek maca piye iki? Doroba. Maknane apa? Hajarun watu mang lho mang apa dorobun mang mentung doroba mentung ya doroba doroba apa mentung singgote apa Haidar enggak dek mau singgot. Pertama capura almadi singgote mak artine napa telah baik doroba wesmu telah memu. Nah doroba iki wazan apa mauzun Haidar? Haidar mauzun. Mau kenapa kok mauzun? Tidak mengumpulkan fa'ain lam. Tidak mengumpulkan fa'ain el lam. Bagus. Nek doroba iki mau mauzun ngain fiilnya berupa huruf apa Haidar? Ngen pilih doroban ini? Rok. Sekarang Hazim. Kata Haidar, doroba adalah mauzun, tidak wazan. Alasannya, karena tidak mengumpulkan fa'ain el. Lam. Apakah itu benar? Benar. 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 Lalu, kata Haidar pula, ngen pilihnya adalah berupa rupa huruf rok. Lah, apa itu juga benar? Benar. Benar. Terus fa' fi'ilnya rupa napa? Do. Dot. Oke. Terus lam fi'ilnya rupa? Ba. Ba. Sip. Nah, oke. Kata ba maknanya apa, Mang? Nulis. Doroba apa? Mentung. Mentung. Isa eling segot fa'il? Senggot fa'il. Sing fa'ilun. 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 Fa'i? Fa'ilun. Segot fa? Sing derane segot mang apa sop?
bentuk-bentuke kalimat. Bentuke kalimat. Saiki ana pira mau? 10. Pertama apa sailinge? Fi'il madhi. Dadi nomor loro apa? Fi'il mudhari. Nomor loro fi'il mudhari. Mudhari. Terus nomor telu? Masdar. Masdar. Nomor papat? Masdar. Terus nomor 5? Isim fa'il. Isim fa'il. Terus nomor 6? Isim maf'ul. Isim maf'ul. Sing. Nah, engko sok satu masdar sing fi'il a? Amar. Aku kepengin kataba maknane kan nulis. Yeah. Daroba maknane mentung. Nek dianutno fa'ilun berarti Katibun. Artine apa? Wong sing nulis. Daribun maknane napa? Wong sing mentung. Wong sing mentung. Oke. Nasirun. Nasara maknane nulung. Nasirun orang yang menolong. Orang yang menolong. Sip. Nah, oke. Terus neh. Nes. Saiki kori. Nes. Iki sing kata apa? Nek maca piye iki? Maktubun. Maktubun. Ora ana harakate kok dembalek maca ta. Nggih. Kemergo ngerti se. Sehat. Ora ana harakate lah ya iso maca wong ngerti sehat ya kan? Ini jenenge sing kata apa? Sehat. Fi'il mudhari. Kok sing kata fi'il mudhari ini? Ayo. Dari ke 10 tadi sing kata apa sing terakhir? Isim fa'il. Duduk isim fa'il iki. Masdar uga, nek masdar nek masdar iku maktabun, iki maktubun. Apa bener lho ya, ayo. Isim makan. Isim makan kadoan urung teko kono. Isim bar fa'il apa mau? Isim maf'ul. Ayo dikit-dikitan. Isim maf'ul. Nggih. Betul ana. Nggih, maktubun maknane kang den tu. Kang den tu. Tu. Kata ben nulis e. Maktubun kang den tu. Lung. Tulis kok. Nggih. Maktubun kang den tu. Tulis. Saiki ganti qa'ada. Qa'ada. Iya nek maca? Qa'ada. Qa'ada maknane napa? Lung. Lungguh tunggale jalasa. Jalasa nggih lung. Odo. Nggih jalasa lungguh qa'ada nggih lung. Nggih. Saiki arep tak anono segot maf'ul. Segot fa'il. Unine piye sok? Qa'idun. Qa'idun. Nek kok ada maknane lungguh berarti qa'idun maknane napa? Wong sing lungguh. Wong sing lungguh. Enek ngene. Macane piye iki? Maq'udun. Maq'udun maknane apa? Sing. Ayo, wong sing dilungguh. Nggih. Tenang iki. Jelas samang maknane apa nggih, Lung? Lung. Nek tak mau tulis ngene unine piye niki? Jalasa. Jalisun. Ora ana kata mulai iso maca nggih. Jalisun. Berarti iki segot napa? Ayo segot napa mau? Tegale kawidun. Segot isim? Ayo dikit-dikitan. Segot isim? Kok mundur ya? Ayo segot. Maf'ul. Segot isim sing dikek bojone ayu. Fa'il. Isim Pak. Wah, bojone ayu tenan, Dar. Jalisun. Jalaka maknane lungguh berarti jalisun artine napa? Apa, Sob?
Jalasan lungguh jalisen wong sing lungguh. Eh dudu iku isim maf'ul. Sing lungguh. Wong sing lung kaya awakmu iki jenenge jalis. Jalisun. Nggih. Paham nggih? Paham nggih, Bun? Bun. Iki nek maca piye? Ayo njajal segot mandi. Saroko. Wela ora ana karokate wis iso maca nggih. Iki segot apa, Sob? Fi'il madi. Ma? Madi sip. Bojone ayu ya ben padha nggih. Saroko. Ayu aku dulu ayu. Aim. Njajal gawe segot fa'il. Segot fa'il. Sing is. Isim fa'il. Sarikun. Saroko maknane nyolong. Nggih, saroko maknane nyolong. Wong sing nyolong. Sarikun wong sing nyolong. Nah, jenenge sarikun. Lah, sarike jenenge lisun maling kok ngene. Lisun maling. Lisun niku penggaweane sarik. Lisun maling, sarikun nyolong, maling nyolong kan ngoten nggih. Terus saiki neh tak kei contone dikik-dikian iki nggih. Nggih. Tak kei conto dikik-dikian maca sik. Kotala. Kotala sip artine napa? Kotala. Maten? Mateni. Mateni. Membunuh perang Kotala. Segot fa'ile piye? Fi'il madi. Kotilun. Iki segot madi bener. Nek diadoda segot fa'ile piye isim fa'il? Kotilun. Ko? Kodok panjang ko? Kotilun. Kotilun. Artine nopo? Wong sing nyolong. Sing mateni. Segot maf'ule piye? Maf'ul. Kotala. Awak anut maf'ulun, ayo. Dikit-dikan. Maf'ulun, kotalane jeneng apa? Maf'ulun. Maktulun. Maksudnya napa wong sing mate dipaten? Nggih. Maktulun, nggih. Pakne Hejar iku kan kotil. Yusuf. Pandai Hejar itu pembunuh, tapi yang dibunuh ayam. Yang dibunuh ayam yang ini maktul. Maktul dan Yusuf. Dorip to. Doribun. Wong sing mentung. Lah sing dipentung yang ini mat. Matrubun. Jadi mentung jenenge apa Dar Kaidar? Matrubun. Matrubun sing mentung jenenge apa? Maktul. Sing mentung. Sing mentung? Makotala. Doribun. Dari? Doribun. Iya iya, bojo maju papat. Wah. Bahaya ini. Nah, saya gini iki nek maca piye iki? Akala. Apa? Akala. Maknane apa akala? Mangan. Mangan. Segot napa? Fi'il madi. Fi'il madi. Bojo limo. Giling. Bojon iso bojone 6. Nggih. Oke. Iki nek maca piye niki? Makul. Makul. Jenep itu.
pitu. Makku. Makulun. Makulun. Maknanya apa? Sing dipang. Sing dipangan. Akalamangan. Akilun wong sing ma. Mangan. Saiki saroba. Saro. Sariba apa saroba? Sariba ngombe. Ya nonton nggih. Wis termasuk mandi juga iki, engko jenise. Mandi. Ngombe. Ngombe. Eh, nek dianono isem Fael, menine piye? Saribun. Sari? Saribun. Saim siji. Artine napa? Sing mang. Saroba ngombe berarti ngombe. Wong sing ngombe. Wah, sip. Ngeten nggih. Eling-eling pokoke wis teko kono sik. Wallahu a'lam. Sesuk kan isen nek sesuk, nggih. Sesuk tak bubudhek luwih akeh sesuk. Sing paling pinter bedhekane berarti sing paling ayu bojone. Sing paling cepet bedhek nggih. Terus terus sing paling dadi pokoke sing paling pinter dhewe engko sing paling sugih dhewe. Lah nek pinter kabeh sugih kabeh. Nggih. Sesuk dikidikan bedhekan lho nggih. Oke. Sesuk nakmu nggih. Wallahu a'lam. Wis kadung tak keringet ora mekan ya. Iya. Terus dadine piye? Marbutun. Marbutun. Marbutun nggih. Haidar bojone 50. Haidar bojone 50 ya. 50 wae kabeh to. Wayu kabeh ya, Dan. Marbutun maknane apa? Marbutun. Robato nyan. Sing dicancang. Wong sing dicancang. Oh, kaya. Wis. Nggih. Terus gunamun maknane apa? Bojo lima mbok jeleng. Wedhus. Nggih, so. Kenapa dideleng ndi? Nggih, bojo sing kata bojo ndi. Dheweke gawe sak gedeng. Nggo namun maknane apa? Wedhus. Wedhus. Sopro ta to wedhus. Ai dandang to. Roba to. Roba to. Ai dar gunaman. Yusuf. Nggih. Yusufu gunaman. Yusuf nyan. Nggih. Yusuf nyancang. Roba to nyancang sapa Yusuf? Gunaman ing we ngancang Yusuf nyancang we wedhus nyancang Yusuf wedhus nyancang Yusuf wedhus nek bahasa Arab nek dicara di ngenekno nyancang Yusuf wedhus nggih tapi kosakatane harus diterjemahkan Yusuf mengikat kambing ngerti kambing ngerti oke kambingku bahasa Latin. Sembrone. Ditekani bos. Yusuf nek maca piye iki? Homaro. Sot iku. Hasoro. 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 Senggot apa? Senggot fi'il madhi. Senggot fi'il madhi. Maknane apa? Beri dibuka sorope. Ayo, ayo dibuka. Dibuka sorofnya. Orang Irjan. Ya. Khasoro. Ora iso. Nggih, khasoro. Dua kowe. Eh. Khasoro terus. Lah kene kan iso le. Ning guri kene. Eh, ana sandal le. Khasoro apa? Apa nek ndi? Ngepung. Nge? Padha kok ngepung. Ngepung iku ya. Ayo disebut. Eh, iki jeneng nge. Ngepung dikepung. Dikepung, khasoro ngepung. Khasoro wis nge. Fi'il mudhari napa? Fi'il yaksu. Oke. Yaksuru berarti baru akan. Baru akan mengepung. Nek khasoro tel telah mengepung, nggih. Yaksuru jenenge sing apa kira? Fi. Yaksuru fi ilmu dore segot mudore berarti baru akan ya baru akan mengepung didasak nih
Sudah ya. Oke. Pedian seorang. Nangnya lawak gue udah pedian. Sakoto. Segat apa iki? Fi'il madi. Fi'il madi. Artinya apa? Sakoto nutupi. Iku sataro. Iya, lali ya. Dibuka. Buka aja iku. Sakoto. Sakoto. Ceblok. Ceblok utawa jatuh. Jatuh. Lah. Oke, simpel. Terus nek di nek mangane apa mong sakoto? Ceblok. Blok. Sakoto. Nek ngene nek maca piye? Sakotun. Enggak sakotun. Sakoto apa? Sakoto. Wong sing ayo. Wong sing ceblok. Lah iya wong sing ceblok nek maca piye iki? Sakoto. Kok sakoto gak ono sakoto? Sakoto. Ayo. Sakota. Hei, gak iso. Sakota. Sakiton. Sakitun. Sakitun. Sakitun di kasro, oke? Anu bojan Pak I. Pak I. Kaya. Pak Ilun. Kaya bojone pitung loh, Mang. Sakitun maknanya apa? Wong sing ceblok. Wong sing ceblok. Berarti sakit iku ya, berarti maknanya bahasa Arab ceblok. Aduh, kayak sakit. Kita mau coba iki, dikit-dikian. Mas Kutun. Mas Kutun. Mas Kutun, maknanya apa? Maknanya apa? Nek sakoto kan ceblok. Sakitun wong sing ceblok, Mas Kutun. Wong sing ceblok. Wong sing den ceblok i ceblok ake sing wong wong kan wong sing diceblok i wong sing diceblok ciblok i ha ya wis sip nah saiki ne mang kasoro mau maknane apa kasoro nani nani ayo kasoda lenung man ngepung dadi ki ana ambenge sitok dadi kepung wong akeh iku jenenge kasor. Terus nek dianggo to anu ta segot fa'il unene piye? Kelatno fa'il. Fa'il. Hasirun. Hasirun maknane napa? Wong sing ngepung. Wong sing ngepung. Iki nek maca piye? Ya mahsu. Mau iki mem kok. Mahsu run. Artine napa? Wong sing dikepung. Wong kang den ke kepung. Wah, saya pinter iki. Saingane semakin banyak iki pokoknya iki. Saingane semakin banyak pokoknya iki nggih. Nah. Aduh muli. Baca limolas ya. Sob. Im, yang ini siapa? Kena macam piye? Sama aku kesalahan. Kofala. Kofala. Segot napa? Fi'il madi. Segot ma? Madi. Artinya napa? Kofala. Bali. Ba? Bali. Kofala. Mantuk ini lho. Mantukmu. Iki nek maca piye sob? Kofilun. Kofilun maknane? Wong sing Bali. Wong sing Bali. Wong sing dibaleni. Iya jar nek maca iki. Sodako artine apa? Bener. Iki nek maca piye? Sodako. Sadikun artine napa? Wong sing bener. Mas. Nek maca piye iki? Mas Kun. Mas Du. Maknane?
Wong kang den wong kang den bener. Eh wong kang den bener ah. Benerake. Ah sip. Pokoke wis mulai pinter kabeh nggih. Wis wengi wallahu a. Alah, sesuk tak bodhe bagi. Wah, nah aku seneng iki. Sesuk lulus satu. Eh. Sidik ngas. Ya oke. 40 menit kas. Loco. Woi. Pakde bisa nomber lagi? Iya, bisa nomber lagi 15 menit. Loh, kaken ya, 10 menit, 10 menit Eh. Aja stres. Satirun, satirun. Maknane? Satirun. Wong sing nutupi. Utuh. Iki lho sing lagian. Wong sing ditutupi. Wong sing ditutup. Tutupi. Iki lho geso. Lastur ge. Ampun iku senggol tong. Tak sing senggol. Single. Kene maca piye iki? Yasata. Hah? Yastaro. Yastaro. Kok Yastaro? Yasataro. Hah? Ya, Yastirun. Ya. Ayo. Yas. Fa'ala yaf. Yasturu. Yastu. Yasturu, ya. Segot apa iki? Segot. PL mudorek. Segot mudorek. Mudorek. Oke. Wah, dadi bojone tambah neh papat. Iki kok papat. Eh wis papat. 10 berarti ya? 10. 10. Besok tekan 10. Aduh kok dilain dikit. Kok dilain dikit. Eh bener. Yo 10 kok. Oke, te 7. Tapi lu mapas. Ah 10 yo pas. Ya turun. Satara satrun. Iki nek maca piye? Ayo. Satara. Oh, ana alife. Satara. Ayo, jajar sego digoleki sego. Sego sing koyo iki piye? Satira ah. Ayo, mau. Sing koyo ngene iki mau. Ayo. Sataraan. Berarti? Satran. Satran. Sego apa iki? Mati. Eh, lu tuh. Enggak mungkin mati. Master gitu. Hah? Segot? Mas? Master. Wah. Ya wis munggah ning master. Waduh, jadi, Mas. Master. Master. Wis master. Bari kita nang master meme. Ya, ono. Yo, dikit-dikitan aja. Aja. Artinya napa? Hajabe ngaling-ngalingi nak maca piye iki hajabe ayo segera segera hajaban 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 nah segera apa iki jenenge segera apa segera mundore iso nyasar ning mundore. Masjar. Segot apa? Masjar. Masjar e. Ah, sip. Hajaba maknane apa? Hajaba. Ngaling-ngalingi. Ngaling-ngaling. Ngaling-ngalingi. Iki nek maca piye? Hajab. Hajiban. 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 Artinya apa? Sing dialing-alingi. Eh, wong sing dialing-alingi. Wong sing ngaling-alingi. Wong kang ngaling-aling. Nek maca piye iki? Nah iki. Mahjibun. Artine napa? Wong sing ngaling-alingi. Wong sing den ngaling-alingi. Wong sing den ngaling-aling. Alingi hadban maknane aling, aling. Ya nggih. Maknane penggawe. Penggawean. Makjub. Makjub sing den aling-aling, alingi. Iki nambah-nambah. Nggih. Nah. Pisan kas.
Iki terakhir. Limang kas. Ojo, lah iya pas sampe sing nang. Durane 5 menit. 5 menit kan diungkas. Ya, iki 5 menit. Roja. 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 Artine napa? Roja. Obah. Oh? Obah. Ngobah ngo? Ngobah-ngobah. Ngobah jajal gawekno dikit-dikian nggih. Dikit-dikian Rojava gawe segot master. Master. Heeh. Rojava. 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 Gawe segot Fa'il. Fa'il. Ayo. Ayo Dar, ayo Yusuf. Gawe segot isim Fa'il maksudnya. Rojifun. Rojifun. Aim cune 11. Gawet maf'ul. Maf'ul. Segot maf'ul. Ya rajifu. Apa? Ayo. Rajifun. Ayo segot maf'ul. Rajifan. Ya rajifun. Segot mandi mudorek iku. Ayo. Kang denaling-alingi mau lho. Segot maf'ul. Kang denaling-alingi mau lho tunggale. Sing ayo. Marjufun. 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 Wah, wow, benar. Berarti maknanya apa marjufun? Marjufun anak maknanya apa, Dar? Marjufun. Coba kalau iku denaling-alingi. Obah. Mosok obah. Sing diyoyo kok. Sing diyoyok kok. Ayo, wes. Wallahu a'lam nggih. Rahmanir rahim. Nggih. Qul Muhammadun wa alaihi amadu rabbillah. Wakilmatun fiya kalamun tajuan Bicari watanin wanida wa al-wamus nadilil ismitam izin hasol. Bon, wes luwong ini guys. Saya terus nomor lorna siapa lagi? Haidar apa Yusuf? Aku nyetara yang kepadu isi saya pun Haidar. Bisa anak muda ya burung Haidar? Apa isi pangga? Aku setan. Anak muda ya? Anak. Oke, sip. Wal amruin lam yakunin. Wes kok wal amruin? Oke. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Coba pet temen cah. Mbah mukhlasin cah. Pak Decer coba pet rekan-rekan. Ayo. Qala Muhammadun huwa ibnu maliki amadu rabbillah khairu maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihi mustaqmilina syarafa wa astainu في أفيا مقصد النوي بها نوية قريب الأقصى بلفظ مجازي وتبسط البطن بواد المنجزي وتقتدي رضا بغير السخط فائقة ألفية تبني مؤدي وهو بسبد هائز تبينا مستجيب الجنا يا جميلا والله يقضي بهبة وفير لي والله في درجة الأخيرة قلقنا لفظ مفسد كاستقم واسم وفعل ثم حرف القريب وهدوء كلمة وقل أم وكلمة بها كلام كيؤام بالجر والتنوين والنداء وال
wa mustadinil ismi tam yuzun hasol mitafa'al tawa'at tatwaya fali wa nunin akbiran nafilun yang jalis iwa humalafu ka'al wafil walam filun mudari'un yalilam kayasyat wa madiyal afal lipitam izbazim binun filal amri in amrun fuhim bal amru in lam yakulin nun imahal fihi huwas munawasah wa khayyahal yes, luwong ya apal pirang iji, berarti tetap dilok kasih bedak kaim ya wah, pelurus dilok kaim kebalap iki iki, wa khayyahal wih balap, apa deh iya, iya sob ya ayo balik aim siap? Ayo. Aim bedak kok aneh. Kayak jagung di bedak im. Oh, apa ya? Nah, terus ayo mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Muhammadun huwa ibnu maliki ahmadu rabbillah wa ira maliki musallian ala nabi mustafa wa alihi mustakmilina syarafa wa astainu Allah fi alfiyah maqasidun nawi biya mawiyatu qaribul aqsa bi lafzin munjazi wa tabsutul bajlabi wa din munjazi wa taqtadiri dhan bi ghairi suhti faikotan alfiyah tabni mu'ti wa babi syabkin ha'izun tabzila mustajibun sana ya la jamila wallahu yaqdi bi batin wa firal walahu fi darajatil akhirah kalamun lafdun mufidun kastakim wasmun wa fi'lun summa harfunil kalim wahidu kalimatun wal qalu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wa tanwini wa nida wa al wal musnadin lil ismi tam yizun hasal fita fa'al tawa tatwa yafali wa nuni akbilan nafilun yang jalisi wa humal harfu kahal wa fi walam fi'lun mundari'un yalilam kayasyam wa madiyal af'ali bitamis wasim binun nifilal amri'in amrun fuhim wal amru'in lam yakulin nauni mahal fihi huwasmun nawusa wa hayyahal wal ismun minu murabun wa mabani li sabahin minal hurufi mudani kasabahil wada'i fisma jitan wal ma'nawi fima tawafi huna wa kaniya batin ani fi'li bila ta'asurin wa kaftiqarin usila wa mu'rabun asma'i maqad salima lisabahin harfi ka ardin wa suma wa fi'lu amrin wal mudhiya buniya wa a'rabu amma'i maqad salima terus min sabihil harfi ka ardin wa suma eh bre wa mu'rabul asma'i maqad salima min sabahil harfi ka ardin wa suma wa fi'lu amrin wal mudhiyim buniya wa a'rabu mudari'an in ariya min nuni taukidin mubashirin wa min nuni inasin ka yaruna marfutin wa kulu harfim mustahiku lil bina wal aslu fil mabniyi ayu sakana butuh gimana itu? Munda piro nih? Satu, tak tambahin satu terus bisa munda satu tak? Nek mau tak tambahin lima bisa, tapi takutnya ngeblank nanti ngeblank ya? Tapi tak kayak HP yang ngeblank iya, bisa ngeblank juga Yusuf, nak apa nih? Nah, Haidar muda lagi ya? Yusuf ya muda lagi ya? Oke, muda berapa nih? Aku muda anak pitu ya? Anak pitu ngapain kuadrat matematika? Anak pitu nanti kan nih? Iya, anak pitu luweh pokoknya Haidar muda berapa? Col wasmu mati ya, wih, saya luwong pokoknya ayo, mau, kita panjur walu, sama kita panjur 11